sambel. Menunya apa, Mbak? Ana ayam goreng-goreng, Om. Wes, Hah? goreng ayame. Ayam goreng. Siap. Bebek. Apa ayam bakar sampean? Sing nyinukno lho. Ada sing enak kabeh. Tapi nggih sambel omongane. Iki sambel apa iki? Iki sambel enak. Wis pokoknya kan cepet lah ya. Ya. Wis padha wae nilang iki lho, cepet ra nilang iki. Ini lampu niku langsung. Lah itu kan temenku. Pilihnya segini dia. Iki nek warung bisa iki, Sah. Gua langgeng iki, langgeng. Ada bentuknya kentas bentuknya. Nah, mericane apa? Merica apa? Mangat ada banget. Enak. Iya. Ah, bening, magang kecil iki lho. Mau nambah Aku ya iku wae, iku nggone sapa? Wong tak. Oh, saya saja ini ya. Saya saja ya. Oke. Masuk. Yang inuk lo ya. Oke. Yang inuk. Kita berada di warung Barokah Langgen Harjo. Bukanya anggur dino pokoknya, Mbak ya. Mbak anggur dino, Mbak? Depan Asia ya. Depan Asia. Ora tahu prei. Ora tau prei. Alas, John. Regane murah apa larang no kene? Murah meriah. Siap. Murah meriah, Om. Iki menune balaku ya anggere iwak pengen iki. Mau karo bening. Oh. Aku kayak sambal sik Mbak kene Mbak, sithik wae aja Oke, akeh. langsung ya. Ya, sithik saja. Oke. Lalatannya. Enggak usah. Nah. Oke, ini adalah makanan saya, pemirsa. Aku nang kene ya. Kene lho enak. Oh. Nah. Jajal beningnya sih. Yo jajal yang kau ora apa ya. Lebih aja lah. Oh, itu Pak Pe. Wih. Ini ngarep nganu ya, Asia apa mau jenenge? Asia Makmur, Depan Asia Makmur. Depan Asia Makmur. Oh. Bakule ramah-ramah. Ya, cet. Ya, ini kita mulai. Sambele iwake kepiye rasane? Oke. Ya. Oke. Ini tinggal saya pemirsa makan ini. Nah. Saya kok nasi kering ya. Waluh segane aki ya yu. Longi sithik Mbak ah. Aku diet kok. Dilongi bela aku jebule. Makanya, sak ono. Sok kene piye? Ya, benar. Nah, piring lagi. Punya oseng-oseng enggak, Mbak? Oseng-osengnya oseng-oseng tambah sama. Saya minta taruh sini. Sithik saja. Jangan berah. Ya. Wow. Hah? Oseng cewel. Wes oseng tambah wae. Nah, ini dia. Nah, ini saya minta oseng-oseng ya. Oseng. Bismillahirrahmanirrahim. Berasa. Nanti. Iwak bakar. Inilah. Enak. Enak. Saya coba dulu sambal ya. Bismillah.
pokoknya aja lali to ya. Nang warung barokah Langgen Harjo. Allah barokah bener. Iya barokah. Eh? Makmur barokah. Nah, makmur barokah. Ngomong dari tadi. Makmur barokah. Oke, desa ndi niki? Langgen Harjo. Juwana. Langgen Harjo Juwana.